nembus. Ora nembus. Ora pasang kok nembus. Ibu menika syaratipun namung kalih. Nyanyi napa ninggali. Wah, kowe seneng kowe. Agar koncone pokoke bahagia nek agar koncone ora entuk cair seneng kowe. Nira ibu bupati wis paring karo Pak. Sapa ibu sing iki karepku ya ngono sing njaluk aku sing nampa ki Bu Ketua PKK. Ah, karepe sapa? Kowe iki senengane ngono kuwi ora. Sing penting siji, ora nembus. Mula aku paling gedhing lho, wayangan dalange kowe iki gedhing aku. Angger kanca aku langsung begitu Bu Bupati bareng Pak Dalang. Monggo, mulai langsung tak turuk engko ndak selak kowe cerewet. Ben. Aku ayo dalang sing hidup semati. Lah kowe nek diparingi Bu Bupati terus aku ora? Lah aku ngopo? Wong ning kene panggunge wong. Lah kowe kok jalukan iki saweran ki jaib dagelan kowe lak wis entuk dhuwit dhewe, batimu kaya goi pira? Kok sik iki tak urus iki kok kowe muni batiku kaya yoga ki pira? Lah kowe batimu ora? Yoga ki ora tau tak potong. Yoga ki nek tak neyoke malah do balekke kok. Gosek to, gosek. Mergo yoga iki do ngerti do miskinke aku. Kowe tak kayul. Ana yoga dukae akeh kok balekke. Takonono ora percaya. Tak neyoke Pak mbok ampun ngenten iki. Engko niki paron-paron ngono. Biasa kuwi ngono kuwi. Ora mungkin to. Wong ki makane ana tembunge dagelan kae sok yen mati sing bosok sik ndi? Cangkeme. Dalan ki ya. Sok yen mati sing bosok sik apa dalan ki? Ora iso. Drijine loro iki lho sing bosok sik. Ora iso. Kok ora iso titenelo kelas sing bosok. Aku wis sprene iki wis omong karo bojoku kok. Nok, sesuk nek aku mati sadurunge mati formalinen cangkemku. Cangkeme ora bosok, sing bosok drijine mergo dalan iki kulino ngethok blonjone yoga. Aku yo gedhe kok dagelan mati sing bosok cangkeme iki gedhe aku. Iya. Mas Gareng. Si pripun? Nek Bapak Pak Tumiono mau yo. Lah iki lagi arep tak aturi. Aduh. Iki wis kena jagake. Kowe senengane disi kersa. Nuwun. Sik to rada alus sithik lah ngopo ta? Ya diacarani. Monggo. Dumak ngacarani. Oh, tak kira nek kula nuwun ora. Karo wetenge dicekeli meng ketok gareng ngeli. Kaya ki ora ngeli minus. Nuwun. Wong arep ngemis ki yo angel ya. Ora nek kowe biasa kowe. Kados adat saben. Kok biasa wae. Kados adat saben Bapak menawi Bapak Tumiono mboten pinarak wonten panggung kok kirang komplit pagelaran menika. Ning nggih sedaya menika gumantung Bapak. Lho, aku neruske. Sampeyan nata cara aku sing neruske. Nggih, gumantung Bapak piye? Panggung menika menawi Bapak dereng jumeneng wonten mriki kirang komplit. Ning sedaya menika gumantung dhateng Bapak. Menapa kersa tindak mriki menapa mboten kula nggih mboten badhe meksa nek aku. Namung kemawon ingkang ngantu-antu mboten namung kula. Kawula ing Karang Dawa sampun ngentosi Bapak benjang menapa to saged jumeneng wonten papan mriki. Benjange jang kemawon Pak saiki. Wah, iki ora dalang iki setan iki. Ah nesu kowe. Aku ngene wae ra mbok dukung dadi anggota DPR saya dukung aku. Oke, tak dukung wis. Siap. Iya. Wah, malah wis kondur, Mas. Oh, sik pinarak Bapak. Kirang komplit menika nenggo dawuh panjenengan selaku Bapak mboten ketinggal kesorot lampu. Monggo anu kanthi kamardikaning galih monggo katuran pinarak wonten mriki Bapak. Sik, disepoti ora? Sepoti gamelan. Ah, monggo kowe njaluk bagian. Oh lho iya. Lah iki sing nyepoti kancaku kok. Aku. Ah saiki kowe nek ora gelem nganggo sepotan kancaku lho nyepoti cangkemmu dhewe tok wis. Aku yang sing nyepoti wong sakmene akeh aku entuke sithik. Kok jeneng. Arep sepoti karemu ora karemu. Weh, piyayi luhur kok ya.
Kebo Giro, Mas. Wah. Ya Kebo Giro. Lah jare kok nyepoti. Ya Wak sing wangun-wangune kaya Ibu Bubar mau lho, srepek ngayujan mau songo metaram mau penak. Ya. Rodok. Oh. Kaya nyiapke ya. Iya. Rup. Wah. Aku pelatih lesunge ibu-ibu kene lho. Oh iya, kowe pancen bener kok. Ya. Lesung jemengtung. Wong swara kentongan asli karo kowe apik lambemu kok. Ayo mula sing bosok ya cangkeme sik kok. Tetuk, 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 tutuk. Ngalingal iki ngalingal, ngalingal, ngalingal. Lah wis laku. Tuk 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 tuk. Sikarane tuk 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 tuk. Dalu. Nggih, Bapak Sugeng Dalu. Hah, nggih, sepindhah nyuwun pangapunten tanggal 9 mboten saged derek sowan Rama. Oh, kurang ajar. Lho. Iki aku njaluk ngapura kok Wis dikurang. didhawuhi kok ora iso mangkat ora nyepelekke to nek cara aku. Nang rada anu. Nggih niku. Rada slencon iki. Pun sago to Pak Rumiyin? Udah mau. Udah mau tapi kok pas enggak berangkat. waktunya, terus Manusia balik macam lagi. apa kamu? Udah gitu saya salah nelpon lagi, salah minta nomor rekening, nggak tahu rekeningnya siapa Oh, dikasih. nggih. Ngono rekening iki siji wae, rekening listrik tok gakke. Ayo ora masuk. Jane kowe iki kacang kok nganggo petis. Dalang po iblis. Kene iki wis njaluk ngapura wong wiwit pertama didhawuhi aku wis omong ora iso kok. Tanggal 9 saiki wis tanggal pira? Iki tanggal 13. Njaluk ngapura ki sak det sak nyet kudune. Begitu nganu nelpon Bapak, Pak kula nyuwun pangapunten nek perlu mencium kaki beliau bahwa kamu itu salah. Lah kok saiki njaluk ngapura wis bulet pirang dina kok saiki? Manusia macam apa kamu? Hari ini gareng rada mati kartu. Nggih, Pak. Wajare Pak pun kasih. Terus terang Pak, yen dalang liyane niku nakale dereng sepinterno kali kula. Yen niki pun ngungkuli kula. Niki mbabahe wong nakal. Bapak saestu kanthi nyadong duka ingkang kathah. Kula kala wingi mboten saged sowan awit kula sampun nyagahi piyayi sanesipun pramila Pidana Pati mau. Pidana aja. Iki lagi tak los-los Pidana Pati. Wah, dalan kok jagal kok. Aku ngerti ngono wingi tak nunutke masjid lho kowe. Ngapa arti ngapa? Ya dibelah sisan lho. Nggih, Bapak niki Siapa aku? gantos dipun rembak nika swasana ngaten nika miturut Bapak kados pundi? Ah, ini tenanan wedok-wedokan aku Loh, takut nek- terjemahnya dua ya. Nggih, Lho, Pak. terus Kula pundi? kula saged batang penggalipun Mas Gareng. Pripun, Beliau pripun? bilang gitu itu, Bapak suasana kayak gini tuh menurut Bapak gimana? Ning kabeh iki nek pertanyaan ki tergantung penggali Bapak, gelo apa ora? Pak Tris upami dalange diganti dadakan iso mboten? Ora masalah, ora masalah. Aku wis dibayar lunas kok. Wah, lah iki lho repote. Dalange harus dilunasi kemlintine pol. Bapak iki gelo penggali mergo kowe ora teko kok kowe ngrampek-ngrampek wis. Ha iki gelo meneh perkara lambemu kuwi. Jane wis menep lho iki. Iki sing diarani banyu menep kecemplungan coro yo ngene iki. Mobal nuwun duka le Bapak. Nah, kalau gitu sekalian matur nih. Nggih, Das Budi. Jadi tadi apa Bupati Nispo ngomong tuh. Pak Narno, nggih. Sekalian ngomong aja itu sama Kiseno. Pripun, Bapak? Malam Stupaing kosongnya kapan sampai Desember? Oh, sampun isi, Pak. Jadi Sampun. berangkat bareng kecuali Gareng. Matek. Yes! No. No. Apa? Rukono aku no. Aku Pak. Yes!
Aku pancen ora kon budal, mergone aku wis domisili ning kono. Oh, aku wis ning kono, masa ning kono kon budal ya ora iso to no. Ora. Aku arep usul karo bapak sesuk kowe kon macak gareng ning kon laden wedang wis. Padane aku komandan catering kok piye? Saiki kudu klarifikasi. Niki kok kecuali gareng niku pripun genah-genah niku kudu cecol niki. Tadi kan Ki Dalang udah ngendikan. Nggih. Ketoke apa namanya kalau gareng udah sanggup Nggih. terus mbalekke itu urusannya dadi dawa. Nggih. Iya Ki. Betul, Pak. Panjang itu masalahnya panjang. Itu masalah nggak sepele itu. Enggak terus putus gitu aja. Profesionalismenya di mana? Nah, iya, sebagai seorang seniman sudah sanggup kok nggak berangkat. Maksudnya apa maksudnya? Maksudnya apa? Manusia sama apa kamu? Iki lho sewu lho Bapak. Bapak, Aku suwe-suwe sondagel tadi. niki sing diarani nila setitik rusak susu sebegelaga iki. Ora apa, ora sak belanggawe aku seneng kok. No. No. Piye? Aku jak to no. Aku ora duwe hak kuwi. Wis engko tak kangger aku katut wayangan. Ku tak kenalke maratuaku. Nggo ngopo maratuamu? Lho, nggo kerokan sik enak. Mah, aku pokoke wis sukses. Sukses kancane ora katut tok sukses. Kok tanggalan sing malam Setu apa? Malam Setu Baik, apa, Pak? musim saiki, Malam musim Setu baik. paling Jadi Desember nanti masih pas ada. Kiseno bisa cari kalender yang gareng nggak bisa. Oke, Pak, siap. Kan Siap. nggak seru itu. Siap. Pak, niki kula setahun kula blong kabeh, Pak. Kula kosong kabeh, Pak. Patum. Dalam, Patum. dalam. Walah, Pak Tum. Aku ora katut. Ya sakarepmu. Wah, kowe seneng kowe. Iki aku iyet Bali ora nggawa duit. Aku njuk ora diparingi. Ku piye? Eso santai, Pak. Bapak itu penggali legowo. Loh, Bapak pegalihe legawa, kowe iki pegalihe ledek. Lho, aku muni ngene iki mergo aku ngelingi karo sampeyan lho, Mas Gareng. Bapak apa? Sesuatu itu kalau sudah disagui ya aja diblenjani. Kowe matur Pak Tumyono, saguh apa ora? Nalika semanten sampun saguh menapa dereng, Pak? Sudah. Sudah jelas. Oh, rekeningnya salah sampean. Rekening listrik dikasihkan. Tak pikir ya padha wae iki. Wong iki jalarane kuwi no. Ngapa? Lagi iki lho, dagelan ku dagelan. No. Wis ora apa-apa santai. Iki panjenengane iki pancen rencanane iki pancen mone iki mung celimen-celimen. Kowe neranyak meneh. Lho kok 2 sekali kesalahan. Perlu tak sebutke? Kowe nyeluk aku muni apa? no, Iki Pak sapa? Pak Tumyono. Mutiar ora aku. Apa? Kowe yen urung kulino aja ngono. Panjenengane yen ning omah ning ndi wae ora ana, ning Pak Tum. Lho, tapi Sebutane jenenge Pak mburi. Tum. Ora ana wong nyebut jeneng kok ngarepe iki ora ana arang-arang. Misale yang ngundang aku kowe akrab karo Ya wis ngene saiki tak rarat. Ora ana aku ngundang kowe. Ga, ngono ra ya ora to. Ya wis saiki kowe ora ngono. Ho. Emoh. Seno Nugroho lak burine ho. Wis kebacutno kok wis gawe gerah penggali Pak Tumyono meneh. 2 kali kesalahan. Pun pokoknya 2 setu paing mboten sadundang, Pak. Ya, pokoknya tadi cari aja yang kalendernya Kiseno Pak, bisa. kula mboten gareng nggak ditimbali. iso. Mboten ditimbali mboten napa-napa ning anak bojo kula mangopeni nggih, Pak nggih. Ya nggak apa-apa sih yang udah lulus dari dokter boleh. Kalau yang masih dibiayai enggak juga. Loh, nika kula gadang-gadang anak kula sing dadi dokter kula ken mriksa niku kok, Pak. Aku cara apa? Lah kae wis ahli jiwa mriksa kowe lak pas. Kae spesialis jiwa lho anakku kae. Ya ora. Jiwa seraya kok. Oke, Bapak. Bapak badhe paring mangandikan menapa, Oh. Pak? Saya mau ngomong apa tadi? Nggih. Bu Bupati udah cerita banyak. Sedaya. Tapi satu hal. Menapa, Pak? Coba Kiseno sama Gareng lihat Nggih. suasana malam ini. Ini sesuatu yang luar biasa. Penuh kekeluargaan. Iya, sesuatu yang luar biasa. Tepuk tangan buat warga Jalin.
Jadi yang namanya bersih desa, yang namanya rasulan, waktu saya kecil itu bagaimana orang melakukan sebuah prosesi, terus bagaimana kita beramal yang baik, bagaimana kita bersyukur dari hasil panen, mensyukuri wujudlah yang namanya bersih desa. Nah kalau tadi saya dengar sama Mas Tri, sama Pak Lurah, Pak Camat itu sebelum bersih desa itu mestinya santunan yatim. Tadi udah saya dengar santunan. Sapun sih. Nah, jadi lihat coba sampai ujung bawah Depok gitu. Banyak orang di sana sampai. Jadi niku sing diarani gedang tukul wong niku niku, Pak. Ya. Iya, Reng ya. Soge kae sing duwe. Nggih, niki sing sengsara gur wit siji tok niki. Ora sembrono, Pak. Lagi paring pangandikan kok disaut-saut ora. Lho Ngurmati sithik ngono. Salah maneh, Reng. Aku kuwi sik lumayan. Jenengane lagi paring pangandikan kok kowe ngecul ana nggone. Nggone engko ngecul sik. Iki wigati sike. Jang kok awoh wong ki. Isih lumayan aku, Sik nyaut-nyaut ya Guneman, ana piyai ngendika kok kowe udah udut wae. Lho, aku ngelek. Aku udut ning ngrungokke. Panjenengane paring pangandikan tak rungokke apa yang perlu saya camkan dalam hati saya. Beliau ngendika. Saiki musik kok kowe kok Pak Tumyono ngendika akeh-akeh kok mung dunekke gedang awoh wong, Pak. Ku nyepelekke banget kowe. Ora. Aku kok muni no mbok salahke. Lah wong sing dirembuk ya perkara wit gedang kok. Wong Bapak nadyan wonten bedet 1000 nembe ngoceh panjenengan traske mawon ngendika. Ya enggak apa-apa, emang itu tugasnya Kiseno. Lah, pancen leres. Mau iki dalan iki kudu omong ora udat-udut wae. Wis rokoke jatah. Terus pundi, Bapak? Ya. Jadi sebuah wujud kebersamaan di dalam silaturahim di lingkungan ini kita sama-sama berdoa sehingga apa yang digagas hari ini, disyukuri hari ini itu dapat berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehingga coba kita minta waktu sedetik supaya kebahagiaan itu dalam lingkungan jalin ini kebahagiaan bisa terjaga, kebersamaan bisa bagus, Pak Lurahnya terdukung. Tadi mau lomba PKK jadi juara, kita bacakan suratul Fatihah supaya suasana adem, nggak ada yang pilihan lurah sana, rombongan sini nggak cocok sama sini, habis selesai gitu ya. Inna Hadin Mustafa, kebaikan untuk Desa Jalin dan seputarannya. Al-Fatihah. Amin. Dah saiki ngecula meneh reng aku wis rampung wis. Udah rampung. Aku boleh turun kan? Nggih. Nggih kenging ning wong. Memang enggak ada tugas apa-apa. Mboten menawi tiyang niku miturut pilih sepuh le Bapak. Menawi ngowahi adat menika kok kados wonten ingkang godhang. Nuwun sewu lho menika Bapak. Ya lewat gitu ya. Boleh turun kan? Bapak, menika sampun pinanggih tanggalipun 27 Desember. 27 Desember reng kosong, Pak. Kosong, bagus. Oh, sekedap. Ojo mbalekke meneh engko panjang urusane. Delok kalender tenan nggih. Semelang, Dek. Apa 17 piro, Mas? 17 Desember. Lho kok adomen? Lah wong anane dina kosong. Alhamdulillah kosong. Kosong Bapak. Ya bismillah nanti Mbah Dar ya nggih. Anu Pak. Ampun dipanjeri lho Pak. Soalnya dereng karuan 17 Desember ngikuti. Saya itu orangnya profesional Pak. Sampun nampi dawuh mboten panjer tetep mangkat. Loh yen ngono ora masalah, yen sadurunge 17 kowe wis mati. Kowe sikik to. Mbok omonganmu ki sing apik. Ora apik piye? Ora apik. Kowe kekno mangkel karo aku kok kowe. Aku mbok perkara wit gedang wong lho mbok seneni iki. Kowe mangkel karo aku sik. Kowe sik nek aku profesional, Bapak Tumyono wis dawuh. Aku tanpa dimanjeri tetep tak rombongan tak sowanke. Nek kowe iki lho wis muni sendika Pak.
Aduh, kula nggak bisa. Ngene, iki pitungane Pak Tumiyono mesti penggalihe. Gareng ki golek duit gede apa ya? Kowe nyepelekke Pak Tumiyono. Itu masalah kedua. Masalah ketiga. Masalah Tadi ketiga apa, satu, kedua no. Ketiga kurang gede itu udah problem. Problem besar. sekali itu. Sik to, aku rumangsaku kumpul seno lagi pirang dino kok wis terpengaruh ya. Kok mandimen to racunmu iki? Kowe jane nganggo pestisida apa? Lha untuk panjenengane wis ngitung dhewe kok. Mboten Pak, menika sampun menawi perlu tanggal nika kula icali, Pak. Dadi tanpa 17 perune gen akuran apa job? Ah, kuwi yang penting. Ning sesuk nek ora teko ya ditenono. 17. Kok saya matur Pak Ganjar di delete KTP itu. Oh, bagus Pak itu. Bagus, langsung delete KTP ke mohon Pak. Kan, ya? Iya, biar dia nggak bisa. Terus kapan gubernur ngurusi KTP iki? Ya paling enggak sampailah kalau aku ngomong. Bisa kok ya. Sedapat ampun dipun ganggu niki kula jadwal, Pak. 17 Desember Seno geblak. Iya, wis ben. Mboten apa-apa Pak Kajengipun. Sakarep-karepe wis ben. Nggih. Wis, tak jadwal. Rezeki nomplok kok. Nggih, menawa sampun kula isi terus salajengipun badhe menapa? Turun. Selesai kan? Don. Fatihah sudah. Nggih. Ngomong udah, berarti selesai. Turun. Selesai, Pak. Salaman dong. Salaman. Mau enggak? Ngaten lho Bapak. Menika nuwun sewu lho menika. Satu saya sakake. 100 menawi dolar nggih cocok. Sambung juga deh. Ya udah, yuk. Oh, wah mboten niku kok, Pak. Wah, mboten niku. Mboten sah dipilih, biak-biuk mawon. Mula wong iki aja sok nyetani. Wis, bagi. Apa? Dalangnya DM juga. Oh, ya, DM Pak. Iya. Halo, matamu ora. Lebih dalu niki lho, dalan kok serak dadakan iki lagi iki. Kok Ketoke ngarepe ra anak ngombene ngerokok terus. Nggih, pancen niku wong pancen dipiranti pancen. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Sekarang Bupati Spon naik. Oh, nggih, Pak. Biar apa? Biar kalau aku ra iso nembang, dia naik biar Oke, menawi menika pancen Jeng Bupati Sepono ciri khasipun minggah nembang. Iya, matur semangga. Aku turun. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak. Yo Eka berdiri aja lungguh aja. Nggih, Mbak Eka. Kowe iki dibayar ki kok nyambut gawe ora nonton wayang. Nah, nonton Lah aku neng kan kono, ngenteni Kak. setoramu Le. Setoramu kowe iki becak apa setoran iki? Wah, sik kok ilang. Piye kok sajake mas? Ha kowe iki nyinden yen bengi nawan copet tok. Entar to Le. Sewu, Mbak. Kah, aja bocok. Mah, Pak, matur nuwun. Waduh. Kak, aja dijiret. Ayo wis. Wangun nek dagelan sambene dodol obat ki wangun. Anggere ana piyai teko, "Wah, kan, mangga, kan." Nika pincang dadi jejeg lanten. Pengalaman Bapak, Nggih Mas Gareng. kalau mau Pak Tumiyono sampun Oh nggih. kantun panjenengan. Gampang. Kok Kok niku apa? wau rak rasan-rasa karo Kakang kula. Terus pundi? Terus ya ku kosonge ki seno kapan kan ngoten. J, leres, Alhamdulillah pun entuk tanggale. 17 Desember. Nggih, Mas Kira-kira Gareng batal ya. delalah nggih saged niku Nggih, mboten. nggih. Nggih saged tanggal niku ta. Kula saged. Oh, alhamdulillah muga terang. Amin. Tapi Mas Gareng itu kok Semarang nggo dukun udan kan ra udan. Oh, Kon nggo nggih. dukun Le. Kula dukun, mboten kula dukunke Pak, kula tandangi dhewe. Oh, tandangi dhewe. Perkara tolak udan pun kulino kula. Alhamdulillah. Nggih. Niku mengke tolak udane gampil kok Pak. Niku Pripun? sirahe gareng diuncalke teng payon niku mengke terang. Saestu. Wah, kasar, Eka, kasar. Tenan Le lho, demi keamanan lho, demi kelancaran. Lancar sirahku tugel lho piye. Eleke ka. Nggih, nderek donga mawon mugia warga Masring Jalin mriki Kang Dawa pinaringan bagas waras tinebeke ing bencana menapa kemawon kang badhe dateng.
Rezekine akeh. Amin. Mas Tristianto ugi rezekine akeh. Sehat walafiat keluargane. Amin. Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Perangkat Desa, Pak RT, Pak RW sedaya ugi pinaringan bagas waras sehat walafiat. Selamat kagem mimpin Karangdawa mriki. Amin. Rakyate dadi sekuyung Pak Lurah gen semangat nggih ta? Bangune sing apik sing becik. Mumpung Bu Bupati tindak rene njaluk sisan gen nyah-nyoh ya Pak Lurah. Nggih. Jenenge Mbak Ika dikajari Mbak Ika. Wah. Kowe ngajari Pak. Minggir. Ya kula Banyumas dereng iso Banyumas. Minggir. Iki jane iki sinden tukang parkir minggir-minggirke wong. Monggo, Pak. Nggih, nyuwun bawa leling lan Pak Seno. Oh nggih monggo Pak, nggih. Kemudun. Gosek kok medun ya to. Kakangku gosek, kan cucuk sing nang kene. Nggih. Niki mulai komplit no trio janipun Pak Sigit mriki sisan ngoten lho. Raden Arya Warku Tara. Wah, jan. Suwantene Pak Narno iki Lek gareng nakal, Pak. Lek gareng nakal mengke ampun dikeki, Pak. Niku lek gareng nakal mosok kuping kula di hah ngoten niku mah kula. suarane Pak Narno iki ket biyen isih pancet gandem marem. Ya ya rasa ndak bengok-bengokan ning kupingku. Lah sing salah kupingnya apa cangkeme? Wong aku ngerti bengok kupingmu ora menggok kuping silian. Nyata lamun satria jadi pati prakosa kagum luhur yen ngegodhek wong simbar cacah yen ngendika gereng pindah guntur dasar satria prawira Rama eling kula eling gunungane Senapati. Monggo Mbak Ika nggih. Nggih matur nuwun mugi isina pinaringan sehat bagas waras. Amin. Sabdane sang guru katekena ngomong saurip ngalam donya mulane bejari sing sabar kariba kula kudu eling lakar
jogetan ya ngono kuwi iso ditonton ya penak dirasake. Ya. Nggon endi? Kuwi mau mbake Kang mau. Iki tari apa? Banyumasan padake aku ora ngerti seni. Banyumas ki rak tariane akeh iki mau tari apa? Ayo Banyumasan. Maksudmu tari apa piye sing tak takokke piye? Jenenge tarine apa? Ha iki goblokmu nang kene iki. Kok sik tak wong. Iki nek wong ngono kuwi jenenge wis tari, kok tak takokke jenenge tari apa? Tari yen Jawa ana tari kelana, tari minak jinggo. Ora, aku ora tau ngeloni kok kelonana piye. Oh, kupinge bosok. Kelana. Oh, kelana. Kok kelana? Aduh, ngapa tak tawake kowe? Kok tak tandangi dhewe ya iso kok. Ah, tenan. Ha iki tarine jenenge tari lengger. Oh. Lengger ki saka tembung jarene leng bareng dicedhaki jebul duwe jengger. Oh, lengger. Lengger ki rak sing nang kene kae. Jengger. Jengger ki sing njerone jagung kae jengger. Kae jagel. Aduh. Tibone iki sing bune R kok gel. Kuwi ora plesetan wis keplengkang kok kuwi. Neng, luar biasa. Bagus luar biasa. Sekali. Semua orang pasti punya skill dewi-dewi. Oh nggih, leres. Skill ngerti skill. Ngerti Skill iki kepiawean. Kabisan. yo kepinteran. Ya padha wae wong kuwi kepinteran karo kepiawean ki padha wae. Ya ora lumrahe yo kepinteran kepiawean ki apa? Kaya pawe kepiawean. Wong senengane kok iki muridku kok. Eka iki muridku. Nggih. Engko kuwi nek sesuk 17 Agustus kuwi dienggo pentas jos mesti. Kaya nggon aku. Kene iki meso. Eka dienggo pentas. Maksude kene kowe rak wis ra PNS to, Mas. Piye. Ki nggon aku ki lurahku ampuh iki. Yoja kono. Ngapa? 17 Agustus iki ngrekrut guru. Lurah anu apa jenenge guru, terus wira swasta, karyawan kabeh direkrut karo lurahmu kuwi. Oh, tanpa ijazah. Iki terus apa? Kowe gelem apa melu? Mek iya. Kuwi menggo pawe tok kok sedelo ngono. 17 Agustus kuwi. Terus Pak Wedok. Rumah samu kerja. Lah iya no direkrut ki lakon nyambut gawe. Oh kuwi direkrut ning kon pawe 17-an kok. Iki tujune kok main ning Jawa Tengah. Iki upama ning Jawa Timur aku wis muncul diamput. Ya aja ngono. Ora ngono-ngono piye ana wong saka adoh Semarang tekan Yogya kon pawe tok. Aku wis harga diriku ning ndi? Kon pawe iki ya wis sampe wong kuwi sama saja anu. Ya ning terus kepinteranku, skillku dienggo apa? Lho skillmu dienggo mlaku ket mau kok takon to. Kowe iki rene nganggo skill lho lah. Skill loro kiwa tengen kok dadak ditakokke. Iki sikil. Sikil tulisane piye? SIKIL. Nek diwaca cepet skill. Lep. Lho. Oke kok. Lambene iki wong kancane wong wis trimo yen mung pawe wae nggon aku ya pawe. Kowe gelem apa? Melu lomba 17-an ning nggonku. Hadiahe sepeda motor 1. Wah kok ampuh men. Oh, mayar wae. Nyokot setin isi sendok. Gelem apa? Nyokot apa? Nyokot setin isi sendok. Nyokot setin piye maksude kuwi? Nyokot neker isi sendok. Wah neker cetha aku. Ayo, nyokot neker isi sendok. Ah gampang kuwi mung dicokot terus tumangke nekere kok. Ah ra iso kuwi aku nyokot sendok. Wong ki nyokot neker isi sendok. Iso kowe? Hadiahe kendaraan roda loro lho. Nyokot apa? Nyokot neker isi sendok. Angel kuwi ya. Angel kuwi kudune sendoke nek ora cangkemmu ora iso lho kuwi. Lah ya tak kandhani carane. Wis nyangkem. Oh,
Wong alon kandhani. Ya sing penting ki ora perkara hadiah, sing penting meramaikan kemerdekaan RI. Betul. Ya, itu salah satu contoh menghargai jasa para pahlawan kita. Ngono. Nggih, Mas Gareng. Nun, menika wonten kathah sanget nawala. Ya. Nggih. Nyuwun bajing loncat dipun bawani Pangkur Semarangan Mas Gareng kali Mbak Eka. Tari jaiponganipun saking ranting PDIP Karangdawa kagem masyarakat Karangdawa sugeng mirsani ringgit wacucal Mas Sumpomo. Ya. Nggih. Kalian menika Dokter Tatar RS Muwardi ngersakaken Kutut Manggung laras pelok dawahipun kuda nyungklang Mbak Ayu. Ingkang nyekar Mbak Ayu kanthi atur wilujeng merti dusun lan derek bingah dados pangarsanipun. Oh nggih. Oke, iki sing ngersake Pak Tumiyono bajing loncate kudu Mbak Ayu. Oh, rujak jeruk ugi pangli saking nggih Pak Joko Parwono. Ya. Nyuwun pejahipun Gareng dalu menika ugi. Ndak gone. Nyuwun pejahipun Gareng sinarengan pejahipun Sena Nugroho. Yo, mati bareng yo. Ora iki tulisan Sena Nugrohone dicorek iki. Berarti aku ora melu to. Iki dicoreki bukti iki. Iki kanggo kode dadi sadurunge aku mati kowe wis dikubur. Ngono. Oh, ndelok. Wah, iki kok ana tandha kotak loro iki berarti sing dikubur loro iki. Berarti kowe karo aku jejer. Dudu, iki sing kotak siji iki petine, sing siji kotak amal. Ngono. Wah, iki apa wis ana gambare ambulan iki apa wisan? Nggih. Endi iki? Oh, wis menggok, wis rasa. Adune wedi dibaras. Wong ora ning tikungan kok ambulan menggok iki lho. Lah wong ya wis reteng kok ya. Reteng-reteng wong ngono. Ya. Sing bar iki? Mbak Ayu iki. Ayo. Katarunan bajing loncat. Yuk. Ya. Yuk. Kula Pakde. Nek Mbak Ayu ki ra iso joget, ku sing joget Mbak Eka. Ya Eka tetep Eka, bengi iki Eka sing penarine. Wah. Ayu iki jan bocah sinden ciri khase kacamata ki yo ayu. Ha iya. Kowe liyane kacamata wagune ayu ra kacamata dudu ayu. Sesuk dikeki ireng ya kacamatane. Lho, ayo ora ketok. Lho, malah kaya tukang las kok. Wong kacamatanan ngene iki tetep kalah gleleng karo jaran kok. Kok iso kalah gleleng? Lho, jaran ki kacamatanan nganggo kolor ra katokan. Heeh. Kowe wani po nganggo kacamata ra katokan? Wani. Tenan? Oh, hadiahe sepeda motor iki. Wani. Nganggo tas kresek to. Malah iso krupyuk. Iki kok aku ngomong kok sing dikersake Pak Tum kok ayu iki pancen ciri khase anu bajing loncat ki ayu ki. Ah, saya sendiri tidak tahu. Aku dhewe ora ngerti piye kersane Pak Ya, Tumiyono. sebaiknya Kowe rasa sok nggagapi penggali Pak Tumiyono. Kuwi rancang kowe nek nggagapi. Saya minta Anda itu bertanya sama Pak Tumiyono. Kersane Pak Tumiyono iki kepiye? Awak dhewe ora perlu. Ya tapi kan Anda sebagai pimpinan alah D-nya toh. Kok apa? Alah D-nya? Alah ya apa? Alah D-ne iki lho. Alah D-ne bahasa Indonesiane kan alah D-nya. Wis sampe dhewe ora ngerti penggalihe kepiye. Kowe sampean ora usah. Sampean iki sing ndek luput karo Pak Tumiyono ora usah lancang. Luput ta wong entuke ya padha lho. Lho, rumangsamu diparingi kaya ngene iki panjenengane maringi pangapura. Iki ora ukuran pangapura kaya ngene iki. Justru yen urung maringi pangapura aku sesuk ngadep dhewe. Ora ana kowe luweh akeh entuke. Arep apa wong kowe iki? Wong kowe malah nyetani wong jane. Iki kanggone Pak Tumiyono. Ndonamu kaya ngopo? Kaya ngopo? Delok kaya ngopo nggonamu? Ya entuk mboten. Kowe karo aku padha entuk wingi. Itu apa? Aku arep ngapusi aku. Wong aku tukang ngapus-hapus. Aku ora cekelen wis to ning kono. Aku mung nang kene. Delok kaya ngopo bentuke. Ayo. Rumangsamu. Nah, iki sing asli wekku. Ora iso. Wong sinten ki butak gunamu gondrong. Ora iso. Ora iso lho iki. Kualik. Kualik piye? Lah, ora tau nyekel dolar kowe. Kowe ora tau nyekel dolar. Iki mau mulane aku ngene iki sing gambare muni Muhammad.
Ya wis go arek ketoke mumet ta iki. Wah, gulek padahal. Nggih, sik apa bajing loncat. Nggih. Bajing loncat nggih, Bu? Nggih. Sing joget Mbak Eka. Eka, kene Kak. Ya monggo ben dibawani sik. Oh, bawani Kak. Ayo. Nggih. Gunung Galunggung. Jamene kok ngetoke gunung, liyane gunung ora ana bedor apa siwir. Iki radong, kowe radong basa Sunda takon iki. Lah iki gunung lho. Lho, mulane Wong jagone bedor kok ketoke gunung iki piye basa? Aku nek ketok nek kowe iki tukang main. Lho aku ora main, aku bandar kok. Makane nek ora dong basa Sunda, kuwi takon aku. Apa gunung iki? Kowe meneng tak artekke. Oke. Lho. Aku ager ngawur tak balangso. Ayo, saka ngarepno. Nggih. Gunung. Padha karo basa Jawa, gunung. Galunggung. Galunggung iki gununge ning Jawa Barat. Paham rong, Pak De? Paham rong. Maksud rong. Gunung Galunggung iki jenenge ning kene ya disebut Gunung Galunggung, ning kono disebut Gunung Galunggung. Dadi artine sama saja, tidak ada perbedaan bahasa. Terus yuk, rasa gagas kuwi. Rasa jagar wis SDM rendah kuwi rasa digagas. Aku madrasah kok SDN. Madrasah kok SDN. Oh, madrasah. Kapungkur, Gunung Galunggung neng mburine Kapungkur. Mburine apa? Ayo wis meneng sik, engko ben diteruske artine aja. Neng mburine. Mburine gunung. Heeh. Geger. Apa? Gak ya wis. Wis ditutuke sik. Kapungkur, gunung neng mburine. Gunung Galunggung iki neng mburine. Iya. Geger. Neng mburine geger. Terus gununge loro iki. Kiwa tengen. Kiwa. tak Lho, lah yo piye? Ngarep buri apa piye kok kiwa tengen? iki rung gunung kiwa tengen. Sik, durung tekan cakepane kok wis do udur to. Terus ke sik to. Tak artekke iki ahli bahasa Sunda ya. Didiek. Wah. Didiek ya. Didiek Nini Tawa. Kuwi didik, Pak. Gunung Sumedang Ketunjang. Nah, iki critane kan ana wong arep ning Gunung Galunggung. Heeh. Niku liwat Gunung Sumedang terus ketemu Gunung Galunggung. Ketunjang dheke nang kono kuwi. Ketunjang. Iya. Ketunjang apa? Ya mbok urung diteruske kok kowe aja ndisiki cakepan to. Terus yuk. Ndang tokno to yuk, selak kepengin kok ayo. Talaga Sekawayana. Antaraning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi tengah-tengah ana telaga lan sak kiwa tengene Sangkawayana kuwi dan sekitarnya. Ora kowe iki dalang apa guru biologi apa geografi? Aku ora percaya to. Jadi gunung-gunung kuwi tengah-tengahe ana telaga. Sangkawayana kuwi sekitarnya telaga. Oh, Sangkawananya iki sekitarnya. Iya. Yo. Ben apa? Ya wis. Padha karo ngandani wong pekok Aku ya wis manut wae wong timbangane. Timbangane ngeyel dolarku dijaluk meneh kok malan. Terang kicik. Apa Pak De? Kok kaget? Oh ya terus sik apa ki? Terang. Di tengah gua. Dong ra artine. Iki apa-apa? Takon aku. Kata-katane ora sambut tembake mau apa? Terang Terang kicik. kicik di tengah gua. Kuwi Kemricik saka jero gua. Terang kicik ngawur.
Ki Gunung Sumedang, Ki Gunung Galunggung, tengahnya ana telaga. Telaga. Sekitarnya itu ada gua. Gua sing kemricik betul Ora, banget. ya neng gua ku do terang kicik. Gah. Waduh omongi kok ngeyel, terus ke sikik. Sik terang kicik, terjemahno sik. Terang kicik ki apa? Terang kicik ki basa Sunda. Lah ya apa tegese? Ah nek tegese aku ora ngerti wong do terang kicik ngono. Wong tak trungokke ya do terang kicik, terang kicik, terang kicik. Tok iki jajal metu, mbok menawa bar terang kicik iki ngopo ngono. Tunung Dunungna. Ha iya kuwi arep do terang kicik ning tengah gua peteng to. Dunungna ki nggone, ora ngerti nggone. Dadi terang kicik ning jero gua peteng. Ora ngerti nggone. Dununge. Terus. Ula pundung tudi sungkur lan sungker. Modiar. Oh gampang kowe gandeng ora ngerti nggone ya sak kecekele. Oh apa niki? Ulah pundung tudi sungkur lan sungkar kuwi basa Jawa artine sak kecekele. Dadi entuk-entuk punggung-punggung ora masalah. Wong edan. Lho apa-apa kok dipangan. Iki sejarah ya. Iya. Sejarah dumadine Gunung Galunggung iki. Terus e Tadi Ya Mbak sithik ning terjemahane angel. Teki teyan. tekdi. Tek Tekdi. di. Ayo kira yo le golek ra tekdi. Endi. Saka basa Jawa endi dadi basa Sunda dadi tekdi. Lah teyan. Nah iki teyan. Ketemu. Ora adoh men. Tedi teyan. Ayo kuwi ketemu. Aku sesuk melu edan malan. Terus tarim. lho bareng ketemu rak ngundang kancane to. Tarim ngono. Oh, Karim iki jenenge wong. Jeneng wong kuwi dadi dek Karime ning jaba guwa maune. Sing ning jero iki kancane bareng ketemu. Teyan ngono. Tarim ngono. Terus Rim Karim gentenan Rim. Ngono ya. Gentenan apa lho? Gentenan goleki. Lah jare wis ketemu. Lah witeno diculke iki ilang meneh. Ndang-ndang Karim wah wis to, wae dhek iki kudu manut edan. Ayo teruske. Karim ngopo kuwi? Tarima raga wayahna. Iki rada angel iki piye? ora yo gampang kuwi terima ragawanaya iki yo ragane. Karim mung kari nemu ragane ning kono wis. Turan iki, turan. Sisa kaya kowe kuwi. Kok. Iso iki. Iso masuk. Terus Ngancik Wah Tarim terus ngancik ora. Begitu dipasrahi nyorimnya. ora urusan. Masuk kari rogo ya dinci. Oh alah. Aku iki goleki kamus buka 10 buku ora ketemu lho. Ana Karim ngenciki iki piye? Wong aku ya mung ngawur kok. Tarima ngancik Sajake ora trimo ngancike ping pindho tahi. tina trembelah. Oh iya to bener to, jero gua peteng kok. Ngancik pisan ra bener baleni. tina karati na
Lah Mbak Eka. Kayo mbut gawe Kak. Wis tak terjemahke iki mau. Aja hati-hati engko yen dinciki Karim ya. Ya, mangga.